Aku
Aku wedi. Ampun dong. Kalian dong sentul dong manuk dong. Dong, aja aku dong. Aku iku wis ora inu, ayo ketik dong. Manuk wis tau dong. Dong, aja dong. Dong, aja dong. Aduh dong, aja dong. Macet dong. Ya, tilik ya dong. Ngabar dong, ngabar. Modar grandong. HP barang dong. Kok apa ini HP ku muni. Kok mas, HP ku muni ki mau mas. Ceklik. Muni mau. Halo. Saking sinten nggih? Mbak Kakung saking alam kubur. Mati. Lah iya aku dhewe ora ngerti kok Mas Granda. Kubur kok. Ganti. Ganti. Ceklik. Halo. Saking sinten nggih? Simbah Grandong. Sampeyan pun mati napa tesih sugeng, Mbak? Wis mati. Wis mati, Bang Dong. Telepon kok ngono. Halo. Anda siapa? Ada Bu Dewi. Ada aku. Halo. Aku di kene iki. Lah kene iki. Di kene nih kok. Ya wis ana ngono. Halo. Ada apa? Sik. Apa? Halo. Mas. Gorine, Mas. Mas Grandong. Iki lho Mas gatel lho, Mas. Perkosa, Mas, gratis.
dong. Udah. Ya, asu, asu, asu. Aku ora bakal maido kelawan kowe kabeh. Yen kowe peperangan mungsuh prajurit Pura Kencana, yen kalah wis jeneng lumrah. Kowe kabeh mung prajurit ing kabupaten, kae prajurit ing kraton akeh cacat. Anging aku ora mung mandeg sak tengahing dedalan. Kaporo bakal tak bacotake. Terus ngangge marga ingkang kados pundi? Jeneng peperangan kuwi ana loro. Yen siji kuwi nggunakake akal ra bisa menang, nanging sing siji nggunakake akal. Akale kowe aja wedi kangelan, laku kanthi dedemitan. Tumuju ana ing Taman Pamardi Putri ing Pura Kencana. Yen perlu colongan Purbawati. Purbawati colong? Iya. Sendika. Halo, tindake.
Lega. Marem mati. Kene iki rambutoke wong nangis. Aja nyepet-nyepeti wong nyambut gawe. Ora nambahi rejeki, melarat aja-aja. Ola bali iki kowe. Lumrahe anak iki manut karo wong tuwa. Lambeku sak tumang dadi sak merang. Perkara kekandhan kowe ora kok rewes. Duwe bojo ki rasa ganteng, ora sah bagus. Elek lah nek donyane akeh. Margi dhe bojo ganteng. Iso nyukupi apa bojomu Joko Sendang? Biyen arep dipek kami tuwa, tergo ora gelem. Penak uripmu. Aku lho, Nduk, tak kandhani yo, Nduk. Kowe senajan larat bojomu ganteng, bareng simbok, dhe bojo wis elek ora ndek donya. Cakawan. Gua semurat banyak bocah. Idak bongkok kok. Aku gelo Pakne. Dhe bojo kowe aku gelo tenan. Gelo. Aku dhisik wis tau dilamar Pak Jailani. Raimu kayak totok kerat kok dipek Jailani. Jailani ku edian karo perawan katan nduk genduk. Boyong cah katan gone kene pat sugih. Ning kowe ora urung ngerti. Dhisik sadurunge karo putri saka katan ki karo aku sik. Lho, mbokku, Pak aku setuju. Mboke Pak Jailani, pakane mboke setuju. Ana cacate Pakne. Cacate apa? Cacate. Pak Jailani ora seneng karo aku. Lho kok tegel jeplak cocotmu. Raimu ra mondro nyolok mata. Nek aku ya rada apik, bareng kowe kaya blarutan. Piye? Pak! Ojo ya, Pak! Pokoke bengi iki rino wengi kok tak idak-idak pokoke. Pak Jailani iki lho, Pak. Ayo, Ayo, medhun. Ayo medhun. Tak seret gua ning waduk modar kowe. Ojo Pak mesake sibuk. Rungokno ya bengi. Rungokno kowe. Awit sesuk kowe anggere kliwet berasku tak ketok tanganmu. Beras tak simpen ning sentong. Lah mangan apa, Pak? Ya apa? Nek kowe kliwet berasku, ora ulung bojomu engko melu mangan. Mantumu melu nyekek. Lah kok enak temen. Ora nyambut gawe apa-apa. Kok ape melu mangan. Mbok pangan dhewe, Pak. Ya iya. Lah aku nak ngeleh, Pak. Nek ngeleh anakmu. Kowe cilik anakku. Ngelumu panasmu aku sing nanggung. Rene wis duwe bojo, kena dari tangga awet. Kowe melu tanggunganmu bojomu. Lah aku gak ngeleh, Pak. Nek aku bojomu kok. Apa? Aku bojomu. Bojo rene aku buta. Lho wong ngono kok gelem ngeloni. Nek aku ora buta kowe ora bojo. Kowe tangga bantal. Ngono. Dadi mangan ora oleh mangan segamu. Ora entuk. Nek turu mbok keloni. Biasa wong sangar. Lho ngono kok dikek urip. Wis, Nduk. Wis yo sabar yo, Nduk. Ora ono, Nduk. Monggo tak jaloke sego Pak Jailani. Ojo kuwatir.
beras konangan maratuwamu lanang. Beras disaut le. Terus dideleh sentong tengah. Baru dideleh sentong tengah terus sentongnya digembok. Tak ora iso ngliwet to le. Dadi wiwit esuk nganti awan durung lebon apa ya? Ya durung le. Apa kaya ngono lho? Mesti bapakmu ndomono aku. Kuwi bener pas sampean rasa nyambut gawe. Pancen tak akoni lho. Aku dadi wong lanang ora iso nyukupi kebutuhan. Nyatane wiwit temanten anyar nganti saiki uripe awak dhewe ya mung kaya ngene. Ning ya aja kuwatir to, Rum. Jeneng rejeki kuwi ana sing dunduk. Ora kurang-kurang nggo budidaya kok, Rum. Aku kepengin tanggung jawab karo bojo. Kepengin muktekke bojo. Tenan, Rum. Ono trimo bae kok, Kang. Yen sampean durung iso nyambut gawe tak trimo kate sabaring ati. Bapak kuwi lho, Kang. Ora apa-apa pancen patahe bapak kaya ngono. Tak tampa kanthi legowo. Ora dadi sebab. Emang golek gawean ya urung entuk yo le. Ayo durung to, Mbok. Nek wis entuk aku ayo seneng atiku to. Ya sabar yo le. Wis ngene wae, ora usah susah. Nek pancen kowe durung sarapan, ya. Nganti awan durung mangan. Iki mau rakitan sedikit tak buntelno aku entuk rezeki. Lah sapa ngendi, Kang? Aku mampir ning punden ngembes lho. Embes. Entuk sego Tak iku. tumno sego. Iku sego apa le? Ayo sego sing kondangan to, Mbok. Iki kondangan. Pokoke sing penting ora maling. Heeh. Iki halal, Mbok. Yo le. Sampeyan karo sampeyan ora apa-apa, Mbok. Alah le ngene lho le. Ana wae kebo, Mbok. Wong tuwa ora mangan ora apa-apa. Watone anak-anak padha mangan yo le. Simbok ngeleh ora apa-apa le. Mbok. Wis to dipangan wong loro yo le. Iki mah mesti bacaan wong sugih, Mbok. Iya ono apa? Oh iya. Ana wae kebo. Wis ora sah mikir simbok yo. Alah ora apa-apa, Mbok. Ah wis go ora apa-apa le. Mbok ilmu, Mbok. Wis enggak yo yo. Jare ora apa-apa kok sampean saut. Hah? Iki mau le. Ngincipi weh. Nggih mboten napa-napa. Ana rezeki sithik aja ditampik. Enake, Mbok, saben dina ora tau nyenggrok iwak. Enake Pak kebone ya. Barang saiki Nduk. Kabare kebon iki 12 juta regane. Aku ora wae, aku mau nek tawon tekon. Wes, tangan Ngombe, ngono. Bang, ya? Tak jikone ngombe ya, Le ya. Lho kok enak temen. Teko-teko kok nyekek. Teko-teko badok. Segane kakekmu apa piye? iki kayane kaya cukup sendiri. Kaya kowe. Sego iki ora tuk-tuk dadi sego. Ditenagani. Wiwit saka beras nganti mateng nganti Pak. Nggih niku kayane kula kok. Kaya kowe. Kondangan, Pak. Lah dalah. Dadi kowe ngrumati anakku wedok kok jagake wong kajatan ya. Ora mangan nek ora ana wong ngajatno. Iya. Nanging niku halal kok, Pak. Pak, aku ngeleh. Mangan arum, Pak. Aku ngeleh, Pak. Oh ya ngeleh. Ngeleh kok, Pak. Pak. Sego timbang kok pangan kowe. Kalau tak pangan bebek sesuk ngendok. Tak pangan pitik dadi akeh. Lho kok ora isin. Sing tuwae bacok telo kanthi geger buka. Lho kowe teko-teko kok mangan kelayaban ngalor ngidul ora ono sing kok sejo. Parah. Le, Rom. Wis warek le. Ngombe do ngombe le. Nek sereten yo le, ora ono budoe. Lho, piye to le? Segane kok malah mbok cacet koyo ngene. Hah? Ngajar sinten to, Bro? Iki gue emang deh. Gue emang deh. Iki emang golek nganti kuwat-kuwat lho le. Iki wau mboten kula caracen. Ya terus, Sego niku arep kula pangan kalih arum, disaut Bapak, saut bapakmu. terus disawurke kalih kula. Ngono kuwi kelakuane
ora dadi apa. Ngombe-ngombe lah ya, Ro. Aku tak ngombe sih ya. Dengan cukup sedang lelak, Pak. Ngelak. Kepeng ngombe. Lah ngarep ora ana selang mancur. Iku pas ngombe. Banyu iki digodhog nganggo kayu. Lek kayune ora duwe, digodhog nganggo gas. Nah, menang! Srek atimu. Loro atimu tak udah mono. Kowe biyen dadi mantuku apa gawane? Kowe digali donya apa wong tuamu? Kowe melu aku ning Sukorame kene, gawanamu kathok siji klambi siji. Kowe bodho nek ora tak tekono sarung ra kodak sarungan kowe. Nek kowe loro atimu, kono mulih ning wong tuamu. Mulih ning wong tuamu. Bapak kali simbok rampun mati to, Pak. Lho, pakmu mati? Nggih. Syukur. Nek mbokmu wis mati, bapakmu mati, kono ora nusul ning kuburan. Pak, Kakang Joko sedang isur kok kon ning kuburan. Ya urip ora ana gunane ngopo? Mbok yo mikir to, Lele. Kowe iki bakal tuwa, bakal duwe anak, minterke bocah, ragate ora sithik. Wong iki mbok kaya Jailani, lunga ning Sumatera. Ana nduk gawean Jailani supaya entuk gawean. Ora nek kowe. Kula ora iso nderes, Pak. Nek ora iso nderes, kerja ning pabrik. Ning pabrik? Iya. Boten gadah jenazah, Pak. Jenazah jengkolmu apa? Ijazah, jenazah. Ijazah, Kang. Hei, Ijazah le. Ijazah. jenazah ki mayit dan wong dia. Otak niku lho, Pak. Ijazah. Oh, potongan lulak-lulak kaya caplukaran. Iki karo kula nggih wonten niku ijazah. Ijazah ya jenazah. Kula mboten sekolah kok kerja teng pabrik to. Ya maca-maca. Ngunduh radu, bedol telo. Lah ya entuk dhuwit. Karo kula niku badhe budidaya kok, Pak. Kula mulih niku jane ra ajeng rembugan. Apa sing rembug? Kula ajeng nyambut gawe teng kutha. Kowe kuwi rantau, Pak. Elah. Ora denger huruf, ora denger aksara. Ora sekolah kok arep lunga ning kutha. Kutha iki rame, motor akeh, ting selerang. Lho kowe krungu bel motor, didik kaget geblak modar salah. Ning pun kula niati kok, Pak. Niate? Kula kepengin nyambut gawe teng kutha. Kula kepengin mulyake arum, nggih sak keluarga pisan. Rungokno kupingmu. Nek kowe nyambut gawe ning kutha, kowe mulih ora entuk kaya. Ora kuat tuku motor, ora kuat tuku sapi, tak ganjeng sikilmu. Ora ke mulai lah. Iya le, tak dongake le. Kowe ning kutha nyambut gawe. Iso tuku sapi karo motor. Engko kowe tuku motor nggo nabrak marang kamu lanang. Pak, aja yo, Pak. Sibuk. Kurang ajar iki. Nyajani mantu nek kuat tuku motor iki nabrak marang tuane. Oh tak pecel-pecel. Karepe bapak niku nggih bener. Kula nek nyambut gawe tenanan. Upama ninggalone ora tanggung-tanggung, mulih entuk kaya. Ngono niku jenenge rak wong tuwa sing apik to, Mbok. Arep donya. Malah kon nabrak niku pripun. Ora tuwa kok nabrak. Kula janji dipanggih. Yo. Yo, Kang. Mengko nek kelakon aku ning kutha Goro entuk gawean. Bayaran sing sepisanan
sampean tak tukoke kebaya karo tak tukoke nyamping. Ning kowe aja lali yo, Le. Para tuamu lanang tukono gendoso, Le. Piye? Gendoso? Ora nek tukono gendoso lah. Sok nek aku mati buntel sak. Gua ning kali kono. Sampeyan wong awak loro apa ditambahke kok ngaluk sampeyan. Nek ndang mati malah aku rabi neh. Lho apa nonton beras? Wah, cilik ayo. Apa nonton beras? Ampun gugu omongane sibuk, Pak. Kurang ajar iku. Bener anak wong bongko iku. Waduh, senengane. Wis jawara suwire sampe durupno beras. Kowe ya nek ngedian. Mon, Mbok. Tewapak sisan. Nggih kula tukoke jamu sampean sehat. Aku, Le. Nggih, Gendales penyakit ya, Kang ya. arep mengke kula tumbase madu. Awakku ben kenceng ya, Kang. Ning aja lali yo, Le. Para tuamu lanang tukono racun, Le. Pak, Kok agak celeng dusiri teloan. Iya. Ajan-ajan mantu nek kono racun marang tuwa. Suwek cangkemmu. Ora iso omong. Ora mbok suwek wis suwek. Itu ya, Ro. Aku tak nyambut gawe nek. iya Kang, waton sampean hati-hati. Suwene sedok gendang mulih. Tetep ae aku ora bakal lali nek wis entuk gawean mesti aku bakal ngabari nek omah. Pangestune nggih, Mbok. Sore. Kula janji, Pak. Kula ora bakal bali ning desa nek durung nggawa montor karo sapi. Lah mengke nek kula duwe dhuwit akeh, kula ajeng syukuran. Kula ajeng nanggap tengkorak, Pak. Goblok. Tontonan iku lho, Pak. Nanggap sapi nyembelih ketoprak blok goblok. Balik, Pak. Nyembelih sapi nanggap ketoprak. Syukuran parape to, Pak. Ya apa wong syukur kok, syukur ki karo sing kuwasa kok. Nggih saniki kula nyuwun pangestu sampeyan. Kula tak nyambut gawe teng kutha ben slamet lakune sikil kula. Pak ampun nyingkur to, Pak. Pangestune nggih, Pak. Ya, budek kupingmu. Sampeyan sentak-sentak ngoten kok. Lah nek omongane banterane. Nggih alon-alon apa pangestune sampeyan. Iya. Pangestune nggih, Pak. Jojo kok. Sia. Si mbok ora jen duwe terasa nyangoni. Pak Jenani sangoni apa mantuku. Mesake ora tekan sithik sangoni apa aku ora duwe kepek. Kalone apa? Apa, Pak? Besake, Mbok. Ini apa? Tak sangoni ari-ari yo kudu. Mumpun bisa Hei, matamu bidak apa? Lho wong nulungi wong tuwa kok masih kejero kotak. Jangan-jangan rambut apa sampai gelutan ngoten kok. Pakai babian kok boleh kan? Saiki simbon niku sampe tindai kok. Apik pakam. Kurang Ya ajar. apik ngono. Tak nggo nyangoni mantu. Iki ali-ali biyen niku nebasno telo tak tukul ali-ali. Lho kok arep kok sangono mantumu. Seneng kowe. Aku roh hatimu. Iso maca lakohamu. Kowe kepengin digemeni mantumu ya. Sampe dia kok waras. Wong mantu kok ndemeni malah. Iso mantu wong liya broyo kok. Pak, Ora waras. sing tinggo sang Kang Joko sendang ora duwe dhuwit kok, Pak. Jaluk sangu jerani kan lho. Sing donyane kelur-kelur. Pak, Aku ora butuh nyangoni kowe. Pak Jelani mau. saiki Pak, Sesuk bar apa butuh tak Sampe Kang Joko sendang
sing ning omah disangon. Iki rezekine sih, Mbok. Ora le tak kandhani. Ya iki lho Sam. Iki tak imbuke kan. Bapak kandhani ora bisa sampeyan. Kau nek duit ta lah. Dereng, Pak. Kita ora duit ta lah. Lurung, Pak. Kowe aja nyekli duit. Lah tahu ta? Kowe nek kaget semaput. Dadi nek urung tau nyekel dhuwit semaput ya, Pak. Kuwi nek kelewat iki nyekel eketan. Nek semaput. Coba. Timbangane kowe semaput aluk juga bapak. Pak. Ku jajan Kakang Joko sedang menaneng kuwi. Ora jajan. Nyawa kok jajan ae. Bojo iki ora mung elek kelakuane malah dadi rampok iki. Ya wis, Mbok. Mbok, Arum. Wis ora apa-apa ora disangoni ora dadi sebab. Sing wigati aku njaluk sangu donga uga kalih ing sambi kala lakuku ya. Jo le jo tak Rom. pangestoni le. Sangonone semu muga dadi sangune lakuku ya. Yen sampean ngelenjur piye Kakang Joko sedang. Perkara iki wis dadi tanggung jawab. Ya. Aja kuwatir. Aku wis dewasa, aku bisa milah-milahke kahanan. Iki sing apik, iki sing ala ya. Wis kowe meneng. Kowe becik kowe guyu mesem ndedonga marang Gusti. Ben nggonku nyambut gawe bisa kalaksana. Kini sedang gawean pulau-pulau jelali aku. Bareng ya, Mbok. Ya le, tak pangestoni yo le yo. Bareng ya, Pak. Sira kalau ceblok. Kakang Joko sedang. Sing mati sapa dulu tangisi ae? Sing mati sapa? Pesake Kakang Joko sedang, Pak. Sakit barang. Pisah karo bojone rak yo susah to. Tiwas kebeneran. Piye? Sesuk kowe lunga ning pasar Gembong. Lah apa? Lunga tuku juadah pasar. Kok apa? Nggo banjaki anak wedok dadi rondo. Lho kok dadi ngono? Ngono kuwi, Pak nih. Kowe seneng yen to arum anakku dadi rondo? Ya. Hah? Arep kok senengi dhewe? Tak culek matamu ora dalan kene. Aku ku kewan apa kok jenenge anak Lho iso. Lho iki, hah? Dadi bojone Joko Sendang sampean ora seneng. Ben dadi rondo. Nek dadi rondo kok mek dhewe. Ya. Kage, tutukno lek ngomong tak tungkak sisane. Pak. Ya kini sampean kok seneng yen aku dadi rondo lho, Pak. Aku iki apa, Pak? Nah, Apa ki, Pak? Kalau sak menit gede nih, Mbok. Paling Mbok. iku mono regane 17 juta. Mbok, Mas Putih, Mbok. Mas Putih. Ora sedengah wong duit. Mas Arab. Mas Arab, Mbok. Arab. Tapi ya, Mbok. Piye ra ketok ayu. Pak. Iya. Anak bapak. Lho bapakmu kok iso duit jeneng akeh iki lho, Mbok. Kondi kemau. Rungokno ya. Rene kowe wis gelem nganggo kalung. Kowe bakal tak entuke brandal singa barok. Aku mau, Pak. Oh bener anake wong edan. Sing edan sampean. Lho, Sing edan kowe. sampe nek ngedan aku. Iso, arum anake sapa? Anakku. Lah yo anake wong edan. Lek ngono kowe edan. Aku kira edan. Apa? Kentir. Bener. Bener nek Pak geblek. Lho dadi bojone Sendang apik-apik. Bocah sing tulus atine. Lho kok arep mbok entuke branda singa barok. Lho bathukmu kuwi ning endi? Iku ora nek kanggone wong umum, dhe mantu sing ganteng sing jujur apik. Lah aku ora umum kok. Ngono. Ora Dadi umum yo sak senenge. seneng nek mantumu kuwi singa barok. Lah nek ora seneng kene. Hah? Ora ndek TV sesuk dicololo TV. Ngono. Ora kuat tuku motor sesuk dicegano tas sekolah. Ngono. Utekmu jeblok tenan. Nek ora jeblok ya kaya ngono. Rungokno ya. Ye. Anakmu wedok kandhani Apa? supaya gelem dadi bendho singa barong. Kowe gelem ngandani apa ora?
Gelem tak pentungi ra tak pentung tak pendem uripan. Sapa sing ora ngamuk? Wong cangkemmu kuwi anggere akurene lakna digugu. Apa ngono iku cangkeme wong tuwa? Cangkeme daplok. Apa piye? Apa jan ongko? Saiki akurene iso ora iso kudu mbok anak-anak. Duit sing 7 juta sing mbok silah kudu mbok balekno dina iki. Nek ora pecat lu. Wong Jawa iki nek utang kudu Naon? Nek ra duwe semoyo. Lah gandeng aku ra duwe aku ya semoyo. Lungguh sik. Lungguh sik. Aku nek lungguh nyang wangi gatel Bambang. Ada omahku kurawe ya. Ngene ya. Aku ki jane arep ning nggonmu. Ora sida. Sebab apa kok ora sida? Lah aku luru bakal telo ngono kok. Bakal telo ki apa kok dilemah? Lho. Telo. Tegalku telo ki 7 hektar. Menang kok. Lho. Tegale telo kajingos iku. Oh, cangkem ki menkla-menkle. Cangkem ki nek koyo leng yuyu ya. Aku ge bagian sithik. Mergo aku sing maca ngomati. Oh, dadi kowe ngromati tegal sawah sing kok telo iku. Saora-orane bagi aku ki 37. 37.000 juta. Wah, menang kok. 9 dina lagi dibedol. Ngono? Sok nek wis aku nampa duit, aku bayar utang 7 juta. 9 dina lho. 9 dina. Iya. Nek nganti kowe sesuk genep 9 dina nglaleke utangmu. Aja takok dosa, ketok lu. Ada. Kaget aku. Jojo 9 dina. Ayo. Halo, Jojo. Ora percaya dene. Ngene goblok. Telane sapa? Wong suwete bongkeng kok. Sarang dina kowe teko ning omahku, aku lunga dhelik, kowe ro anak kowe do aro. Kemecer kowe. Kowe kemecer anak kowe do utang bebas. Parto pae.
garwane Gusti Bupati Bramasta ya Sri Ratih. Ndara Putri Sirat. Iya, hati kaya rinujet-ujet pepes kaya anggaku nek aku kelingan jumangkah wae rasane ampun. Injih. Apa selawase aku bakal mikir perkara iki? Sampun. Monggo kuwatur ing muti. Teksih wonten kula. Sinten ta kula Mbak Suragati, gudang siasat, pabrik pikiran, produksi rekodaya. Aku percaya. Sedaya menawa wonten epek-epek kula. Piye. Nyaten nggih mawon. Jare marase suatu senanding lan putri kang dadi kepanjenengan. Ndara Putri Siratih dipun suwun kemawon. Edan piye? Kenging menapa ngaten? Mongko kang Pak Sri Ratih ki ana sing kagungan ora liya Rekan Patih Bramasta. Ya itu kula piye ora? Pejahe kemawon. Dadi seranane aku kudu misahke Bramasta lan Sri Ratih kanthi srana dipateni. Nggih to nek mboten ngaten lajeng pripun? Yen seranane kaya ngono Suragati, aku kudu mentul pateni Bramasta. Oh, mangke rumin. Sampun kebromot. Saing tembung ingkang manis. Monggo kula aturi ngeningaken langkung rumiyin. Menawi panjenengan pejahe Ndara Patih kados kewan ngaten yo saru dinulu. Iki lak panemumu Suragati, sawise aku arep jumangkah sumune kowe mampek situ arep kepiye? Wonten tetembungan yen kowe golek iwak bisa kena iwake nanging aja nganti budhek banyu. Dados sedaya kala mau kedah ndamel cara. Aku kok ora mudeng sing kok karepake. Dereng mudeng aku. Apa? Mungkin menawi wonten satunggahipun abdi, menawi pun cedak dumateng panjenengan lah. Dipun Ora ana sing wani tedak kejaba kowe. Ana apa? Arep bisi. Kliwat. Jare bisi. Nggih kagunganipun karo. Nah, ngaten menika salah setunggalipun cara ingkang alus boten kadenangan saka sinten kemawon. Yen ngono ki menyang dalem kepatihan, maturan Gusti Patih Bramasta tak timbali bareng kowe saiki kok. Bareng. Kakang Suwanus. Monggo Kakang Bramasta. Kowe kondo Kula mambet sekar lati nggih sekar kemanten. nek ngono ra pilak. Bener. Pemantene lanang ning kene. Ndara Patih. Kakang Bramasta. Cik kula paring Pasuki Prabdantiko. pikantuk pangestunipun sowan kula kalisnipun sampun. Namun sembah pinarya bekti kula dikatun. Sampun kula tampi pangestu kula ndika tampan. Sanget anggen kula mundi mugi ndadosaken jimat. Kados pundi anggenipun bebrana kang Pak Sri Ratih. Ugi pikantuk pangestunipun anggen kula bebrayatan agung lan Sri Ratih atau tuntut trenguntungan. Syukur. Kula nderek mangayu bagya sarta memuji enggal kagungan putra nanging sampun kathah cekap kalih kemawon lanang wadon sami kemawon tur putra kang migunani tumrap bangsa lanang. Mugi-mugi wecaring dawuh pangandika panjenengan ingkang suwi saged hanumusi. Nanging tuh tandha pitakon sajroning manah. Mongko menika dereng pancinipun pisuaran agung. Inggih. Dinipun jenengan kersa nimbali abdi kawula. Wonten wigatos menapa? Wigatosipun ndika kula piji. Namung titip negari Giripura Kakang. Lajeng jenengan jengkar saking Palenggan saha badhe titip negari badhe tindak pundi? Aturan priksa.
Pilih negari inggiri pura kataman pagebluk. Kawula enjing sakit sonten dumugi pecah maka tengko sepon sulipun. Pagebluk saged sirep lamun ing negari inggiri pura tinumbaran pusaka wujudipun keris ingkang dumadi saking kencana. Mila anggen kula jengkar paring upati tumbalipun negari. Berapa selo? Aduh, sinuwun sesembahan suruh jijimak. Kirang prayogi menawi panjenengan pribadi ingkang ngupadi sranani praja. Ki menapa ngaten? Awit ngaten Gusti. Tasih kathah kawula sentana saha saka guru dekatipun negari ingkang setya tugu dhumateng panjenengan. Najan to kula piyambak boten badhe selak lan sunggah menawi dipun perintah. Boten kakang. Kula ngertos. Ndika nembe temanten anyar. Sanadyan kula dereng nate nglampahi kados ngaten al ing kathah. Manten anyar yen sing wadon ditinggal lunga niku tumlawuh. Nek wong ati sepi mangke puripun mesti susah. Parane wong susah mesti gerah. Nek gerah mesti tiwas. Menawi ngaten ingkang kejalan boten namung panjenengan. Kula gitu. Ngaturaken gunging panuwun nipun jenengan migatosaken dhateng. Nanging kula menika prajurit ingkang kedah saged mbeda-bedakaken pundi kewajiban negari lan pundi kabuktan kapribadi. Pramila suwun kepareng boten kepareng jejiban menika badhe kula suwun. Wali. Dawuh saka panemumu keparinge Gusti Patih iki Dipun lilani kemawon awit menapa? Ndoro Patih menika satunggalipun nayaka praja ingkang bekti dhumateng negari. Ingkang tresna dhumateng kawula. Dados pakaryan menika dipun ijini kemawon. Oh, kowe ngono. Lilani. Kakang. Kula pambeng dikuaten. Nggih. Kula lilani. Nanging dikumpul pamit dhateng Kang Gusti Ratih menawi dipurinane monggo. Nanging menawi Kang Gusti Ratih boten kelirane sampun meksa. Dawuh panjenengan minangka kekancingan anggenipun ndak. Mawantu-wantu dawuh kula dhateng dika. Sampun wangsul inggih pura menawi dereng bekta tumbalipun negari pusaka wujudipun duwung saking kencana. Namung wis tak. Ini tambahin manis. Pemerintah adine berwaspada. Saiki mangkat kaya kewajiban golek tumbaring negara. Munggah Gun. Yen ora bali dhewe linggih, kula dicurang. Lupute dibadhok dheweke wanita. Nek Pramastra mati, Wirate dados dados. nanging kae mengkudu barang bukan lan bojone. Kowe menawi kematian, yen Pramastra mangkat, mongko aku atuh wujud kematian. Pak, silakan.